Wis rampung urung le bawa sampun. Ayo Terus ayo dhewe. Heh? Wis kembos. Ketoke perlu mbok preksake kok, Mbak. Lha apa jenengan dong? Le omong dalange iki. Tanglet pripun jenengan mau? Iki wis rampung le bawa. Sampun. Iki dhewe ne. Nggih, miki lanjut langgame Sri Uning ngono. Emamene piye? Ngene arek Sri Uning ngono. Berarti kupingmu ya lancang. Kuping Ora ya. Oh jelas dalange le omong tenan kandhani THT tenan. Apa? Lho, Ngapa? THT kok ning telinga lho. Lah piye ngopo telingaku? Mili nu kok. Benang nek ra pupung ruge bajo to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati guru. Alah delewer koyo ngono. Ayo nduk, nek delewer mbok disedotnya, sedetan. Aduh lah. Gaweane no. Gaweane ngopo? Sedot WC lho. Apri hari ini horor. Iya, kowe gaweanmu sedot WC. Lah iya, horor. Don Om. Ya, mat sing minangka pinanganten kakung ya Pinangkani rumiyin. Selamat ke Mas Slamet. Selamat kali sinten? Slamet to. Selamat Jaya. Mas Slamet Jaya kali Mbak Estri. Mbak Estri Rahayu. Mbak Estri ya kuwi Estri. Heeh. Mbak Estrine Mas Slamet ya. Slamet. Mas Slamet ki kejaman Neil Armstrong nganti saiki yo isih ono terus ya. Lah kok iso? Lah yo Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Oh iya, kowe jaman Saiki dhisik tetep. dengan selamat ngantek saiki. Kene iki dibawani nggih. Heeh. Nyingkar nyingkur wiwitane ngelak boten napa-napa mbak mengke dehidrasi bahaya wis tuwa Jarene iki nek ora trio ngene iki kurang sempurna. Lah iya, ning raga tuwa kuwi ngelak. ya diglogok sih Pak diglogor Glegek kok glogok. glogok wiwitane Aja sak botole dipangan. nyingkar Kulinane sak botole. nyingkur lingsem yen kemudan Neno. lelampahan kang wuri tresno tulus natyanengku buk asmara Mangga. Kowe iki genthuk-genthukne sinden nek. Demit Tirawani karo Bu Prastiwi kok aja meneh. Semangat Ibu. Nggih. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Nggih, Ibu, matur nuwun, panjang nggih. umur. Pira yu? Pira ulang tahun sing kepira? 17. Hah? 17. Tak bandem cempala lho. Jujur. 50 punjul loro. 50 lho ta kowe? Heeh. Oh, Apa? tuwa pisan. Ayo. Kok iso sok nganggo klambi SD. Sedenge niku. Seket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe iki wis tuwa kok dadak melirik ora. Iya. Mau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Heh? Wis disawer ta? Ora disawer diadiahi ulang tahun. Apa? Ah yes, ada deh Alah. Ada deh. Iya. rezeki anak solehah. Ah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Teken nggo mentung kowe.
Lesu. Go jaga runa lho, sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Sinten niku maring ngitaken. Ayune kaya ngene. Sapa ngerti nek ndur wis ning anu ki nek tiku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken wis tak siapke. Ya tuku loro kok karo kowe. Go kepentung-pentungan ye. Enak isa yo. Yo. Klintang-klintang nomah andong ngabel klingklong. Sembah nuwun. Wah, nganggo lendang barang saiki jan. Iya. Piye Nguri Pri? Lah nyapa ta, Lek? Bengi iki pamormu kalah karo pamorku. Ora iki pancen nak sawang kok kaya beda temen ta ya. Nek dandanan wis pol-polan ngene iki nek ngantek menggok dalan milih wong wedok liya gebangeten. Ana sing kudu dipresake. Siapa sing mbok maksud ki? Ya Kang Mas no, harus sapa dadak Kang Mas. Jenengan sakniki lho, nyon sewu dianggep bae panjenengan dereng kenal kula, dereng tepung. Perubahan sing cukup signifikan napa dari kula? Luar sampean kula mengo niki wau elok tenan. Sampean dinapakke niku, raine dipres nganggo napa kok? Kok dipres jenenge wong diturah-turah ya nggo dandani awak no. Apa kula ngono? Nah, iki. Diturah ya nggo dandani awak no. Ketok ayu tenan saiki ya. Duwe turah-turah dienggo apa? Dandani awak. TLK. Apa? Telek. Perasaan mah bar letong kebo saiki kok telek. Jen ndongake no karo Mas. Mas Slamet Jaya. Selamat Jaya. Mas Slamet Jaya. Istri, Mbak Istri. Mbak Estri, nggih mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem. Mugi enggal pinaringan kekancingan tresna, awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Amin. Miturut dongamu piye, Lek? Ya putra ki sing bakal neruske sejarahe wong omah-omah. Paribasane ngono, nek durung diparingi ya sabar. Ning baku ning sedya tetep komunikasi yang baik dengan pasangan. Dadi nek golek pasangan iki prayogane kowe golek ana kekurangane. Aja keluyane. Aja keluyane nek kowe iso nampa kekurangane, ternyata di balik kekurangan itu mempunyai banyak kelebihan, itu adalah bonus. Le, Pak, jenengan nek nyawang Mbak Mimi niku Golek ana kekurangane. Lah mengke nek pun kekurangane lagi muncul Kelebihane. Lho, Iso nampa kekurangan. Oh, Mimin rapate ayu, aku tresno kok. Nggih. Oh, Mimin kae majer, aku tresno kok. Lho, dadi oh, pamane oh Mimin kae paribasane nyandang ora trep ning mergo aku tresno. Ternyata terus muncul kelebihan-kelebihan yang ora patek ayu jebulane gemati. Ning sampean ki ya kelebihan sak apa-apane kok. Lah piye? Lah ususe ngantek gedawan lho kowe iki lho. Usus kok gedawan iki ususe sapa? Lah niku ngantek sapa? Iki polisi tidur. Polisi tidur piye? Ning ora sampean kita lagi tak iling-iling mau kok bedane nggo napa kok ya bengi ketok mencorong tenan lho. Nggih, anggenipun ngati salira ngati bosan iki back to nature, kembali ke alam, kembali ke masa lalu. Mboten masalah kebaya. Mas Suryan iki lho. Mas Suryani iki lho kok katon beda iki ngapa mbok nyoba nyerah Yakin sumpah kaya kesem ngono lho, Le. Aja ya pringun men dari ati aja mergo ojo-ojoki. Janjane apa to? Lho, lepene pun beda to. Iki lho, iki do pucet-pucet to. Mamah dong jati. Oh alah kok. Kita benten mripat sing ketok mripat iki. Matur nuwun. Sangkeme. Kemalan yo hahaha. Saploke bar kok Parangkusuma kok terus maleh to, Lek kowe iki. Ning parang sesire. Oh lah rak yo ngono diluruskan. Mugi-mugi mangke ayem tentrem bahagia mulya. Dadi saiki wis dadi pasangan sing sah. Wis dadi bojo, Le. Bojo menika dumadi saking petang huruf B O J O. Napa niku? B berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Oh.
orang tua, agama, negara harus merestui mergo pangestunipun tiyang sepuh menika dados ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Wong tuwa ki ibarate Gusti Allah katon. Terus? Nah, agama sing ateges nek durung sah aja nganti nerak angger-angger agama. Nek saiki wis sah dadi wis milike. J, jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat, yang artinya satu untuk selamanya. Senajan to ana pesinden sing ayune kaya Mimin, Mas Slamet tetep milio garwani. Oh, yang terakhir. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya. Menyakiti batin itu juga termasuk KDRT. Ya, satu tetes air mata dari seorang istri Itu adalah akan 1000 dosa bagimu. wow, medeni lho. Wong wedok ngantek netes luh mergo kelakuanmu 1000 dosa bagimu. Oh, kaya ngono kuwi lho. Sapa sing lanang senja cengkiling karo wong wedok. Tanding ngono aku. Kok arep mbok kapake? Arep mbok kapake. Anu, lanang iki tak penane. Kok terus kok gesut ngono terusan. Sampeyan niku pinter tenan iki. Satu tetes air mata istri itu dosa bagi laki-laki. 1000 dosa bagi 1000 dosa. Ora wedeni kuwi. Ning nek satu tetes dari pria itu bisa rolas ya sok metu loro, sok metu siter gantung. Tetes apa sik kowe iki Loh, rasa ditutupi. Tetes ning sing berkualitas itu seberjuta-juta ning satu sing dibutuhkan. Dadi putra kang soleh lan solehah. Lha mula nek berkualitas ku ya kanthi cara kang resmi, omah-omah, nikah, bergaul yang sehat lan sak piturute dadi putra kang soleh lan solehah. Bergaul yang sehat kuwi sing kaya ngapa kandhanono tata carane kok nek arep kumpul bojo ki piye ngono. Iki soalnya Mbak Mimin ki pancen top nek nggon mejang kaya ngono. Tata carane nek lho iku penting lho. Penting. Oke, pinanganten sing ora ngerti tata carane berkumpul karo bojo langsung wes apa perlune. Lah itu ora apik. Dadi yo anak yo anake mesti gentro. Ya kaya Pak Murung mbokmu dhisik ya bar kok sawah ngetek sikil langsung mangkat ngono ya dadine kok ngene. Ya ora ngono dadi kudu nyun sewu. Disunahkan kuwi sesuai sunah Rasul lho. Entah kamu mau berhubungan badan dengan pasangannya mau atau hanya sekedar untuk tidur, sebelum tidur memang disunahkan untuk wudu terlebih dulu. Sesuci karena kita tidak pernah tahu bar turu kita iso-iso tangi esuk-esuk apa bablas kita nggak tahu. Jadi kita misalnya tertidur dalam keadaan suci. Wudu syukur bagi mandi besar. Terus nomor loro meskipun kados Mbak istri menika ngagem jilbab syar'i ya mau ngerti to. Ning nek setelah di dalam kamar dengan pasangannya disunahkan memakai baju yang transparan. Wow. Baju sing transparan. Niku asline ngonten niku. Asline ngoten niku. Lho, Mbak presiden ki ya ngono ora apa-apa, mau kebayak sing klemir ngono kuwi. Rambut diore ngono ora apa-apa. Nek kowe nek nggo baju transparan kok malah medeni ya. Lah ngapa? Ya pokoke medeni. Lho, nyon transparan nyon ini rada dianggap saru monggo. Ki muga-muga bojoku nonton iki. Soale bojoku ki nek ning kamar malah katoke rangkep. Jaketan. Oh, dadi wah ngrekoso kan. Lah bukake malah karo tengah jam ya ora. Terus transparan bukan berarti telanjang bulat. Ora nganggo. Karena kita manusia tetep masih nganggo awer-awer. Aja koyo seneng film-film ngono kae aja. Terus nek bar ngono maca Al-Fatihah ping 3000. Lah terus wik-wike kapan nek 3000? Enake esuk subuh kae kok pri. Kaya tahu-tahu. Kuwi dilungokke tenan kok sembrono. Lah pancen prayoganipun kualitasipun enjing setelah kita bangun salat tahajud, sare sedili terus arep subuh kae ngono kuwi engko arep subuh ramah seger makarya bunga atine. Wis tau ale? Rumangsaku kaya wedok-wedok kae. Ya wis tau urung. Wis tau urung. Nek aku ya durung tong jenenge. Oh wis ding. Terus klirikin. Ora ding ora. Maksudnya intinya apapun itu yang penting yang berkualitas. Iya. Ya memang disunahkan, ini bukan disunahkan. Memang kalau menurut dokter wong hubungan suami istri itu minimal seminggu 3 kali. Minimal seminggu. Pamriye ben apa kuwi? Supaya pria suami tidak mudah terkena kanker prostat. Seminggu minimal 3 kali. Lan jenengan nek prai mah mancing.
Ya, prae mah mancing gak rong dina, ya jas Aku mancing kowe ndelok bojoku kok. Oh, nek bojoku turune miring kiwa ya lek nguncalke walesan saka kiwa. Bojoku miring nengen lek nguncalke walesan saka tengen. Bojoku mlumah, aku ora sida mancing. Mancing. Ngono kuwi kaya. Pancen usia-usia nyon sewu 40 ke atas. Tak tutuk walesan. Usia 40 ke atas kados kula panjenengan hampir 50 menika pancen harus banyak olahraga. Oh iya. Minum air putih. Heeh. Mengurangi rokok. Betul. Nah, terus tidur yang nyon sewu kualitas. Nggih. Terus yo nek pas hiburan boleh, mancing itu. Ning yo angon wektu, bojo iku kudu diopeni. Wis tinggal wayangan terus, perai ra dikapak-kapakke. Wong wedok ya padha nglakoni ya jenenge. Nek yo ingin. Ingin dikeperuk apa piye kok Mas? Nggih, bakunipun sedya nderek bingah kemawon. Matur nuwun sampun kaping kalih menika sowan wonten Wukir Sari. Nggih, monggo wau pas jagongan kali kula Mas Slamet wau wis paring dawuh, wis ngendika dhewe. Sone anakku lanang wayangan neh ngoten niku. Nggih, Mas Slamet niku. Alhamdulillah, amin. Lho nek pengen kagungan putra kakung napa putri niku nek cara mbah dhisik rak nganggo ilmu titen ya. Ilmu nek titen. pengen di anak lanang glundungno tampang ku nek tampahe mengkurep kuwi berarti anake lanang. Lanang. Nek tampahe mlumah, Anake wedok. nek kaya sampean-sampean niku tampahe pripun? Lah dhisik niku mbok kula glundungke tampah cementel pager terus dadi ora genah malah. Sehat laki-laki atau perempuan yang penting sehat. Nggih. Padha mawon niku kanugrahan. Kanugrahan. Ya, wajib disyukuri. Ngaten. Ngono ya, Mak. Ora kena di sia-sia. Amanah menika. Nggih. Ngaturaken panglipur. Menika wonten awala. Nggih. Khusus saking Mas Slamet, ya. Ning mangke ingkang nyekar Kembang Rawe kan Gubuk Asmara. Ya. Sing nyanyi Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Oh iya. Samenika kagem Mbak sapa? Oh iki ana meneh. Ya. Oh ora udu. Iki apa? Dipun waos. Sik tak wacane. Dari Gegana 037 minta lagu pepeling kalian caping gunung dipun jengglengaken. Ya. Tak apri mawon sing nyekar. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mboten dados menapa wae ya, matur sembah nuwun. Menapa rumiyin? Nderek. Samping gunung nggih. Nggih. Ayo, Lik. Semangat ya. Ya semangat no. Yo. Lebone jek jeru kok ora semangat. Nih ya tenan kok beda tenan pasuryane. Aku munggahno kaget. Malam ini Apri kalah cantik karo Mimin. Oh iya. Mboten cah ngendikake ngoten gak bocahe nglokro. Apa iki jane nggone ya Padang kowe iki jane ketok ayu kaya sing ngendikake Pak Seno mau lho. Napa? Nek ketok ayu gone nggon petengan lho nek iki kok ketok. Ya ora nek bengi iki tetep aku ayu. Walah. Yo lugo. Saben bengi dimatke le tenan. Prayogane pancen ping 3 kok nduk nek agek pindho ngono iki seneng ganjil apa-apa. Kok angel men to lek kowe iki mbok nyoba ya nek aku ya. Ora ketemu seminggu kok seratenan angen men dalan iki. Nyoba nek aku. Ayo gak coba nek kowe. Pas ki lek. Nek kowe kok gomak kluthik ngono ki piye? Ya ora apa-apa, pancen rung pemanasan ki piye kakung sok ngono kuwi klewok-klewok. Apa terpesona karo kecantikanmu ya? Mbok menawa iso uga, Nduk, iso uga. Dadi pengen aku bulan baleni main katok lemet sani. Lah yo. Lah kok le. Yen memajang hamong karo janer kuning. Iki mesti mapan apa-apa pun agak pisan kan biar kulino. Mas Mantri monggo. Nggih, kanca-kanca dipun siagakaken nggih warga laras. Hebat kok. Jare nek roping teluro lagi pindho kok. Mas Mantri pindah malih.
Sepindah malih, Cik. Yo. Saestu lho menika mboten matur dura lho. Iki kok nek kringete metu luntur lho. Tak sida ayu lho. Kok muring-muring. Piye ora beneran. Munduran, Nduk. Oh iya. Kira bukan tuwa. Iya. Apa? Dumateng ingkang kinurmatan Ki Sena Nugraha. Heeh. Menika nyun sewu napa kanca-kanca warga laras menika anggenipun penjan paring bebingah napa kirang. Amplopipun napa kirang napa dos pundi? Loh, kok ngantek mung jenggleng kula mumbule kok ngantek do klewa-klewa menika? Nyun sewu kula keterangan nek keterangan penjenengan sampun full sesuai dengan nominalnya wis mumpuni kok bocah-bocah iki. Do sak penake dhewe. Lah, ini yang patut saya persalahkan. Ning nek saking penjenengan ki pancen mung crit-crit lho sing salah jenengan. Ya lah. Loh, niku kula klarifikasi sebelum saya menyalahkan kanca-kanca warga laras. Oh, lanange ketok lanange. Sukimine metu ya. Saking penjenengan kok dos pundi le ngopeni kanca-kanca warga laras. Loh, aku lek ngopeni ya wis apik-apik kok. Pun leres jumbuh kalian kadewasanipun piyambak-piyambak. Jumbo, Loh. jelas. Dari tembungmu karo kanca-kanca piye? Berarti Tembungmu piye? kesalahan neng gone kanca-kanca warga laras ora ning Pak Sena. Nah, aku ora tau salah kok. Karepmu piye? Nyambut gawe ora tenanan ora tuwajuh. Mung kan jengglenge kok angelan. Jalukmu apa to? Jalukmu apa? Jaluk ngersake dedek engko ngono wayahe. Alah. Duit ana hitungane mbok engko ngono lho. Kok senane gak iki wong wedok. Pisan engkas mumbul nganti ora. Oh. Gelut ya gelut. banget. Ayo, pisan kas. Ya. Yen memajang. Awang urung ditembangi kok isar mencolot to. Saking semangatipun yo. Oh iya. Yen memajang amung karo janer kuning. Lah mung sakmene ora kompak kaya cah ajaran. Mah kaya ngiringi wong rondo ya, Lek. Piye to, Pri? Nek karo kowe penak aku ora penak. Ya ngomong sing apik karo Kanca-kanca warga laras ingkang kinurmata. Gegandengan kula niku her-hering bintang tamu. Wah, Jarak 10 kilo gandane wis ngambar arum. Kok mung disepelekke mliyo ya kesangeten. Monggo para coro-coro. Kok coro-coro. Kanca-kanca warga laras. Kanca-kanca warga laras. Ya. Ya, budgetnya pri? Engko penak ra nggo kecethit. Sip. Kowe tau ta, Mas? Bojone Mbak Ayu ki aku tau kecethit pernah. Paciten. Serewi. Jana. Enak. Iya. Ayo. Wedok. Wedok. Panas. Wah, jan. Bangane apa ngrungokke wedhus nglairke. Letong, terus wedhus, telek ora apa-apa. Innallaha ma'asabirin. Panas sudah. Panas. Tian. Coba anak panas sudan aring-aring capek ngene ya.
Aku kok kaya terpesona karo desahane lho. Oh, desah. Heeh, kaya arep napuk. Panas udan aling-aling capek. Heeh. Gunung. Jian. Waduh. Alah, mulai jan. Kaya suarane kaya Mbak Yuni Buwaljina. Kowe ae. Oh iya lho kaya galake alah. Wis gampang juk kon ngajari sing angel wis tak angkat kok. Natian wadan sarata lanang inumane banyu Ya, Mbak Apri apa Mbak Mimi? Mbak Mimin wae. ya, Lek. Dek jaman. Iya. Enggak lho. Dek jaman berjuang jarak kelingan Ah, hey. Hey. tak openi ning saiki ana nganti Demit ora ndulit setan ora doyan. Jarene wis manang katurutan sing dikadang biyen nate janji ning saiki apa Neng gunung Mbak Mimin. Ya. ya Lek. nang gunung Ya ayo nyanyi kok Lek. yang mendung tak sih kabeh gunung Sik, ngopo? Sik. Kok nangis ngopo? Kok nangis ngopo? Malah nangis ki lho. Ngapa? mau pas jenggleng aku digawe ki jek tak tampa paribasan mbok menawa ki rasa kampange kanca-kanca warga laras karo aku ning bareng dibaleni iki dibaleni ping pindho nek kok rumangsa aku ning kene ora diwongke Lah piye karepe dikebokke? meneng kok kowe Aduh. kowe bungai pas kowe penak terus pas aku iki lho Oh. Lho ki gak ada wong-wongane kok. ora masalah omongan kredibilitasku sebagai bintang tamu tersohor malam ini hancur Kaya ngono ki mantung amal perbuatan kok. ora ana urusane amal buatan urusane ra ana menika urusane kowe nguwongke kanca liyane apa ora Bintang tamu tersogok kok di. Nyon sewu Mas wong nyambut gawe mong tinemong kowe pengen diregani wong kudu ngreganono wong liya kowe pengen dihormati wong ngurmatono wong liya wong sabar ya ana watese lho Mas Aduh, kayak kepiye to, Lek? aku wis ra ndek wong tuwa ning jasate wong tuwa aku kono ora trimake nek ngajak aku dadi plekono kaya ngono Ya. Gusti Duh Gusti kamu aku aku nesu mama joget nih Terano. Sengenono kayak bunga ini di atas penderitaanmu kuwi. Mas karmu ki do piye aku ki sedih glo iluku kaya malah do bungai kita pidak jempol karo Pak Senodoan Bapak ini ngomong rasa, Bang Jawa ki bicara tentang ngomong rasa tepo seliro banget Garuan lho, Lek, garuan. mek garuan ra gagas kulino mangsamu Ya saiki digawe apik. Wis kene.
Kene sayang kene. Halo, wis dianu. Ora mau ngebang-bang, ora mau nyem-nyem niku. Kanca-kancaku nek nganti nabuhi glothekan tak pecate doan. Lah, penjara kedah tegas ngoten niku pemimpin sing tegas ya ngono kuwi. Iya. Pemimpin rakyat mau kalah karo bocah-bocah. Kene sayang kene. Lah penjara kuat ngono ki sing dadi korban wong wedok. Wis Kowe iki pantes dikorbanke kok. Lho, wis bola wali to agak ngendika ngono ae. Wis Tenan bela tenan mboten. Iki lho disudang Mbak Apri lho rene. aja kakek nesu mesakno kala menjengmu kuwi lho kok le. Banget banget. Antek munggah miduk kaya ngono kok. Lah nang gawe-gawe ngono piye to? Gawe seneng aku sedih lho ae piye to? Oh, kowe keringete nggon gulu nganti ndlewer-ndlewer kuwi. Jane iki jodik gurnan ora to lek kanggonan kowe iki. Manglapke, Pak. Oh iya kene. Wah, alah. Kok haleman kok ya. Rambian-bian ngono kuwi. Alah. Nek ngono ra wong wedoke ora gampang emosi. Ya Allah. Diketak tenan Apri. Jenengan ku aja pilih kasih. Dupeh Apri suarane apik, Apri enom, Apri ayu. Pak sing mbok anu Pak Seno ki Pak. Sing nabuh ki kanca-kanca kok iso sengeni aku ki piye? Nek jenengan tegas kanca-kanca ora bakal nglirwake. Pak Seno mah Debrono kok. Kaos kaki mereke apa ya? Mereknya Sunda. Jono nembang sing apik. Ingkang sae nggih. Engko kanca-kanca tak sengenane nek. Ngampel astanipun untuk menguatkan hati saya. Alah. Lho wong wedoke ngono kuwi ra ketok. Engke dugi griya gek dianu le. Ora kudu pamer kemesraan di muka umum ning gek dilapi ngangge remukan botol mengke. yen saya astanipun gatel. Ora. Iku aku gur sumelang nek ngantek melepuh iki lho lek engko. Aduh ya Allah loro tenan. Wong gelungane rambute lurus kok bodheke keriting. Alah, nek wong ra jeneng ra kurang ing panacat. Ayo sing apik. Seger Iya. hasyukur. Nganggo syukur kok hasyukur. Aku ki ya kemayu kok ya. Syukur ngono lho. Syukur bisa nyawa. Mlang iki. Gunung bisa dadi rejo. Dene ora Belmu metu. Jar, nang sabang bayi sing tak kandhut. Wiwit isa ana keluarga bane ibu ae. Wah kabar. Wiwit isa ana garbane ibu ae bapakmu. Iya ramamu wis ora tresno marang kowe, Ger. Yalah. Kowe wis tresno marang aku. Yalah, Ger. Iki ana ning weteng kok kesusu metu gek ndase wis inguk-inguk kaya ngono. Apa meneh nek sliramu besok wis lair ning alam donya iki. Apa ora malah disia-sia karo ramahmu, Ger? Gusti. Kene keterak mingkem dhewe. Jagat wasesaning Bathara. Kok ana priya kang mentolo marang garwane kang ditresnani. Yo tak. Zaman berjuang Jer kelingan ayo deh jarene wis mangap katurutan sing dijajar yen ate janji apa
Kanca-kanca warga lan cilik nabuhi luar biasa kaya ngene kok. Matur nuwun lho, Cok, ora ngene iki. Menambah adrenalinku semakin. Kowe nyambut gawe nek rong metu keringet nganti sak grontol-grontol karo anu ya, Le. Ya wegah napa bayarane ya wegah, gaji buta anu. Berarti iki brol. Durung metu to iki. Durung, ya wis. Tak kira urung. Asyukur bisa nyaman. Dono bisa sakati kaca. Dene ora. Gawe padha lara. Wis mari ora nesune. Wis ora, Nduk. Iki puas aku, puas garapane kanca-kanca. Lah iya. Hot. Mung mergo aku mau selak nesu wae. Kanca-kanca iki nek alus ya alus, nek kasar ya kasar. Ngono kuwi nganggo pancen iringan iki digawe ngono. Alus terus ya ora penak ya nek kekasaran ya rekoso padha. Ya. Apa to kuwi? Omongane iki sok waton nyelekop. Iya. Sapa? Miming ae lho. Iya. Wah, nganti pindah neng cengel ngono kok. Metu iki lho. Kok sik lho jarum petule ucul. Susu kok saba iki kaya ngene. Lah le nyoblos ora kiwa tengen. Ora rumah saku kok kaya penak banget kok ora kena daging ya. Iya, arang jerone ming sepet kok ya, Mak. Ya, matur suwun. Ya, iki mau saking Gegana 037 minta lagu Caping Gunung wis diaturake no. Ya. Kono sing nyuwun Gubuk Asmara sapa? Dari Pinanganten. Oh ya. Diaturake dhisik. Ya. Gubuk Asmara karo Kembang Rawe. Ya, sing kepareng nyekar Pinanganten sakarone nyuwun Mbak Elisa. Oh iya. Mangga, Di Elisa. Mbak Elisa Monggo, harus Elisa. Ya, Nduk. Oke, niki kalian Mbak Tatin boten. Ayo siji-siji se, mosok kowe nembang Gubuk Asmara, Tatin nembang apa jenenge iki? Kembang Rawe. Kembang Rawe tenaga gamelane ora. Ya. Oke, niki nggih wonten pamundutan Pak niku. Apa? Saking Korea. Saking Pak Kris niku nyuwun imbangono katresnanku. Oh iya. Kula nggih nembang niku. Korea. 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 Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Ya. Tapi gimana? Berarti Gubuk Asmara dulu apa? Manut kowe, manut terserane nek Pinanganten Gubuk Asmara. Ya. Pamundutan. Gandeng sing nyuwun Pinanganten sing nimbali bab Mas Slamet sing minangka Pinanganten kakung ya Pinangkani rumiyin. Hanice, selamat ke Mas Slamet. Selamat kali sinten? Slamet. Selamat Jaya. Mas Slamet Jaya kali Mbak Estri. Mbak Estri Rahayu. Mbak Estri ya, kuwi Estri ne. Heeh. Mbak Estri ne Mas Slamet ya. Slamet. Mas Slamet ki kejaman Neil Armstrong nganti saiki yo iso kono terus yo. Lah kok iso? Lah yo Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Oh iya, wis jaman Saiki dhisik tetep. dengan selamat nganti saiki. Kayak niki dibawani nggih. Heeh. Nyingkar nyingkur wiwitane ngelak boten napa-napa Mbak mengke dehidrasi bahaya wis tuwa. Jarene iki nek ora trio ngene iki kurang sempurna. Lah iya, ning raga tua aku ngelak. Ya diglogok sih Pak, diglogor. Glegek kok glogok. Glogok. Wiwitane Aja sak botole dipangan. nyingkar
Kulinane sak botole. Nang wadahe. Nyingkur lingsem yen kemutan Neno. lelampahan kang wuri tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Mangga. Mboten nganti sak plintengan pun tekan griyane bojo kula. Oh. Sak pelintengan. Mah Dadi ora adoh sing ora adoh nek wong Jawa Karangan mung orang surup keng mriki. Ngono orang surup iki padahal iso 2 kilo ning jenenge wong Kyai Jawa ki men ngeyem-yemi mendang tekan lokasi pamrih ngono kuwi. Nggih. Wah, jane awoh lawala tenan iki ya. Nyuwun bajing loncat. Selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Ya. Dari Pak Buat Slamet Jaya Bekasi. Oh iya. Terus wilujeng dalu kawula saking rombongan PWKS Kedaton badhe nyuwun lagu Liwung ingkang nyekar Mbak Tatin. Matur suwun. Ki pokoke bengi iki bintange Tatin. Lah iya ana sing wis nganggo dus barang ya. Dus snack. Ya. Pamurutan lagu Tante Apri dan Budi Mimin saking kanca-kanca Wijaya Sound System. Request lagu Langgam Si Kucing. Titip salam semoga pengantin berdua Om Slamet Jaya dan istri Rahayu jadi keluarga yang samawa. Ya. Amin. Ya, matur sembah nuwun. Ya, diaturake Mbak Tante Apri dan Budi Mimin. Ya. Nyuwun lagu Si Kucing saiki. Ya. Sing nembang Mbak Apri, Mbak Mimin dadi kucinge. Oh iya. Kula mboten kucing mawon. Lah apa? Kula werok sing toyak-oyak kucing ngoten. Terus sing dadi kucinge sapa? Oh ya men sing sapa ya? Sing kira-kira kucing garong iki sapa ya kanca warga laras. Bima. Ku maluse kaya ngono kok kon kucing garong. Kucing. Iya. Mangga si kucing. Mangga Si Kucing dipun aturaken ya. Terus ngotan nate tanpa turu hatiku tansah krisian amarga eling bukan sumanjen kutiara gedhe lancir kuning aduh mekene rumeng saku tak Banjir kuning aduh mengkini rumeng saku teko-teko pilih tak awetno lan sagete sing teko jebol sing kuning. Matur suwun ya iki wah teko meneh katoke nganti bongko iya. Sugeng dalu, mau sugeng dalu ki. Dari RBK Ratu Boko nyuwun lagu Kembang Rawi Mbak Agnes selamat menempuh hidup baru bagi teman-teman berdua. Yo diaturake RBK Ratu Boko Simoban.
Ya. Mbok diaturake ya Mak. Iya. Alon-alon Mbak menika lagune kathah sanget ya. Dadi kudu dirampungke limbukan iki. Ya aja limbukan tok dirampungke. Ora apa-apa santai wae no. Iki ngelongi lehku mikir lakon kok. Ah iya. Nggih sing ditenggoni ku rak lakoni panjenengan niku. Lakone ora apik, ora-uran lakone. Iya, ya wis ben lah apa-apa. Matur sembah nuwun. Ya, saiki genti, Mbak. Anu sik, sapa jenenge iki ya diratani Mbak Tatin iki sing nyuwun akeh banget ya ora dipek Mbak Tatin kabeh. Ya. Gonggongan kok Mbak. Mengko ndak apa kesel. Ya. Ndak kuru nek kesel. Wonge angel banget uran sratenane. Kabeh dibruke kono ndak grenengan wonge wis tau rasan. Kembang rawe. Oh ya, panunan pinanganten. Ngono ya, Mak. Iya. Tak sulihke Mbak Ika. Ya. Mbak Ika. Kembang rawe iki nek Tatin ora apik, kembang rawe iki butuh penari yang betul-betul bengung soalnya menen ora ngono ndak ora. Iya. Betul-betul iso joget. Iya, ayo. Mbak Ika saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Bola, ayo iki nek jogetan apik soalnya. Bola-bali wis ngilang-ngilu kok Ika iki wis. Tubuhku sudah mulai ideal. Wah iya. Ya ora apa-apa. Susut ya. Turun berapa kilo sayangku? 3 kilo sayang. 3 kilo, penting sehat ya, penting sehat. Jane nek ngarep medun awake iki gampang. Pripun? Bojone kon ndek bojone. Engko rak ngrantes uripe terus ngerti-ngerti kuru kari sirah tok kae ding. Iya. Aja, Pak. Mboten Agnes e. Ora kowe wae, engko Agnes gampang, engko tak pilihke lagu liyane kembar rawe sing nganggo jogetan. Agnesku ya bakal ya tak aturi. Ya, ngono ya, Mak. Moga Mbak Ika. Langsung. Aduh kok Gunung Kidul kok langsung. Aku seneng langsung. Ora ya main lentur sik nggorokane. Piye, Mbak Mimin piye? Ben ngopo? Main lentur tenggorokane sik bawa. Senengane kok langsung. Kowe seneng langsung ya nek Ora langsung kok kaya Mbak Mimin kuwi mau lho. Piye? Kecetit. Kok wong kok langsung. To the point, agek lak mlayu dadi pemanasan. Oh. Wong bal-balan nganggo mentasi juga ya. Barang lho. Dadi sok pemanasan jenengan. Kulino no kudu no raga tuwa ora pemanasan ya rusak awake. Ayo. Kuwi ngopo kok kemreneng? Iki menengo. Arep wong nyanyi kok lho. Iki pemanasan itu tak gua apa? Aku kate gagas awakku dhewe pusing. Bagus. Olahraga. Iya. Manismu. Lah iya. Kok jane ngopo to? Rungu-rungu kok guyu. Pengen mbok ambung ya, Lek. Anggo cima Diambung Mimin atau disekop. Gue mbok tempo nek aku terus trongoh banget ngono ya ora kok le. Nek nggo pajangan ya kuwi jek patut nek aku jak. Waduh, jak jagung ya jek kewes. Wah. Gaya. Jek madulke. Garwane sapa to kae kok lentur? Anu kae nyiseno Nugroho. Oh mula ayu lah garwane Pak Dalang Kondang lho sak ora-orane. Oh mula ngene ngadi salira ngadi busana becik. Unggah-ungguh tata susila nyenengake lho. Kuwi lambene sapa sing muni garwane Ki Sina Nugroho? Lah para lha wong kae Nyi Sina Nugroho mula bakal nitiske putrane Ki Sina Nugroho. Lho kan mesti bakale bapakne kaya ngono sok anake rak ngungkul-ungkuli. Wong wedok saka mburi bentuke kaya pralon ngono. Kaya ora kok nyiseno Nugroho. Ora ono. Kowe iki ora nyiseno. Nek tak iki to banteke madhep ora ono iki kowe. Lah, iki aku lho. Dari atas sampai bangkekane bawah. ono. Lho. Ono get-getane. Aku iki saka dhuwur tekan isor padha. Mengkari bolong kon Ya kene. paling ora iki ngene iki. Mriki Ayo. Iya. sundel bolong. Saya nduk ismen rapopo. Agawe ruci tenggale Seprene aku ra mudeng nek ikah ki ternyata ayu tenan. Ya Allah. Lah kok piye to? Dhisik ora tak matke lho barang anu saiki. Dhisik aku sempat nyawang Tatin ki rada. Nah, mulai busine mletik.
Lho. Busine mletik bareng karo wong ayu. Wirone. Awas sabar. Deg-degan. Mas Janu. Rasa do obah. Wis meneng wae sila-sila ora usah do begijikan. Panggunge wis makjlek ngono. Sing ngebot-boti sapa ya, Lek? Nek abote berat badan ora dosane. Mas Janu ki lah ketok. Bener, Bagus bener. lah nggih nek. Janur Parjo. Lah Wah. Ndregil saja lah ya ndregil. Ya. Apa kang si natya Ning wis tau lho tenan cerita niki. Menapa? Ning sing ngempul Dede Nika, pengempul kula sing sakniki wis stroke. Iya. Mayang ning brosot penonton karepe mancik panggung kabeh. Jaman semono sing nganggo dangdut aku no. Yo goyang singgol dados tok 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 kose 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 bro. Geblak. Kempule bablas. Iya. Mula ngati-ati. Maneka warna kok Lek cerita pepanggungan sejarah iki. pepanggungan. Lagi mau bengi ki ana lho. Apa? Dhuwur nggo wayangan ngisor angkringan kira ya. Kaya ekstrim ya. pesen garek anguk-anguk ning ngisor. Mangga. Umpama munduta Iki ana anggota PTS sing teko. PTS niku napa? Penggemar Tatin Sejati. Wah, saiki alah saiki di anu dhewe. Nggih, fans club dhewe. Wis gawe kaos. Lho, gambare trotokan. Hubungane apa Tatin karo trotok? Karo manuk trotokan. Rotokan ki manuk. Manuk trotok. Iya. Wis meliber-meliber mau tengok kono. Tengok kono wae. Aku ora ketok Tatine. Ah. Gek sing ngendi ta wong iki? Iki lho, iki lho, iki lho. Gentram iki lho. Nggih. Eh. Wah niku teng putih-putih nek ora sinden nek meng ora Tatin iso ora. Tatin ning streaming nembang ya Allah ya Rabbi dhek nang omah langsung oh. Kok omah men iso krasa kuwi ne oh alah. Mangga. Taratamtu tak turuti ibarat wong numpak Anu Mbak. perahu Jajal kowe ora Ya, jajal, jajal jajal, Mbak Umi Mimi. iki kok ngrecok-ngrecoki wong lho. Ya. saiki copot ki lho. Ora apa-apa tak. Ah, engko nek dibales lho, Mbak. Apa nek sing copoti mau? Jarum Brose. Jarum pentul. Oh, nek ora brose. Mbok brose esuk sekali-kali dipasang ning bathuk. Halam. Maksudmu nek suaraku apik kowe wedi nek pamormu turun. Biasane ra kowe nganggo ngono Ya sik to. dhewe kok ora setiap lagu kabeh dingonokke. Oh, mudar ora. Padahal wong bodho iki mat-matan kok. Mat-matan. Oh, Lagu mat-matan. dolanan karo mat-matan iki Kuwi beda. kece, carane ngono kuwi ngece, kuwi ngece. Karakter lagu itu beda-beda. Beda-beda. Ana sing Ngece rodok pripun lenjeh, to? ana sing ngemat, ana sing kudu semeleh. Kok Pak Seno ketularan dhewe ya dadi ucuk-ucuk ya terusan. Mat-matan lho iki. Ya kowe rene no, ngawaske kene. Mat-matan to? Matan, mat-matan. Mat-matan. Lumampah tanpa Aduh.
Wis. Bubar. Ika. Gula wis enek sing berontak kuwi lho. Hei, Napa, Pak? tak omongi to. Kowe iki kok dilus nggon pipi barang kok gelem kok. Kowe iki duwe kentros. Duwe kentros. Duwe apa? Ora ya, Nduk. Kala-kala tak pungsekke, kala-kala ora. Bengi iki tak setrum sik. Setrumanmu sapa? Piye? Rasane piye? Ya, suwe-suwe nek persahabatan. Lah, luwes bar kuwi ya kelanjutannya ya terserah kamu. Dilanjutkan apa sampai di sini aja. Aduh, ketoke wedi aku. Neng matyane. Aduh, Karakter kok. karakter. Nek gres suara apik sindian 8 kuwi apik kabeh. Apik kabeh. Tapi yang berkarakter itu yang dicari. Angel golek-golekan. Sal nidi Bintekke sisan. Santutup. temah Gondrong. Gonjing. kok kau gondrong bareng temah gonceng angin jongeng paku lingan Luar biasa wah bareng gelem nembang ya apik tenan Mimi. Pun undang-undangane rak pun Sing kathah. apik rupane. pun ayu nggih matur nuwun kalian Sapa? perias saya malam ini Aduh. Siapa? Mas Mamuk Mua Yogyakarta. Wah, sing lias mamuk to? Nggih. Wah, ayo apik mamuk. Mamuk ki perias top e. Manci Iya. laris nggih. Top tanpa opah purun. Mangga. Baik ya. Nggih. Iya. Asik. Apa ame-ame belalang Kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu susu bawan rasane karuan susu rondo rasane rada sepo susu banci iku yang paling bergizi gizi Asik. Kowe apa lho, Nok? Iya. Apik tenan pengendange iki. Iya. Matur suwun. Wah, ku lho wis lunga to Ika? Iya. Pun, Pak. Lagi arep tak matur suwune wis lunga. Pun, Pak. Ya wis ora apa-apa karang yo joget yo tenanan. Nah iya. Ika karo Apri, wah iso luwes banget nek sing siji ki mung ngewo-ewohi mata. sing siji kan telek Ya ora ngono kan jur keloro. dadak dikalang-kalangi wewohi moto sing siji ki ora patut dunggahke panggung ngoten ra apa-apa wis sing apik mung Ika karo Apri mimin kletek ing jagat Jan iya. kowe bolo apa musuh Tekane bareng kok mencet. lho itu kleriune ngene iki lho Pripun? apa masuk mben wong do omah-omah nek sing lanang dukani putrane sing wedok aja mbumboni Oh. nah dadi bocah merasa terkucilkan nengai atau wis kono ndang adus kok gek maem wis bat dirungokke omongane bapakmu mau paribasan ora malah lho ngono kuwi heeh ngono lho kleru Ora kena ucap. mbok-mbokan ra patut sinudarsana Ya kaya kowe. heeh Ha ya. Wong Lena kok dadi mbok-mbokan ki rak ya. cara carane ngono lho Nduk dadi Nggih. aja bumbon-bumboni Iya. nek Iya. terus suasana Ah, yo iki pamundutan ana meneh. Yo, apa Mak? Saking Pak Slamet Jaya Bekasi. Yo. Nyuwun bajing loncat. Oh iya, sing kemareng nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Ngono ya Mak. Diaturake. Mengko iso akeh banget iki nok pamundutan. Yo. Nyapa kok iki kemen iki. bajing loncat Mbak Ayu Purwolestari Ayo. Ya ya sing nari lagune bajing loncat. oh sik ora dikai mandat kok nek itu mandat Mbak Apri nari apa Mbak Mimin ngopo ngono harus dikai mandat kok lanyu-lanyu Oh, lancang nenggo dawuh panjenengan menika. Nggih, menika wonten awala malih dari Sono Keling Surabaya. Cak Maris nyuwun lagu Sriuning sing nyekar Mbak Tatin. Kagem Mas Supri Sono Cebul. Muntuk Haji Topa Cinomati. Oh iya. Wah, ya iso diaturke.
Karo iki meneh mau Liwong Mbak Tatin. Wah, engko Ah, wis. rangkep terakhir Mbak Tatin kabeh. Iya. Ya saiki Mbak Ayu sik. Iya. Mbak Ayu, So tak tin ki sesuk ngedeki padepokan apa dhewe ngono lho. padepokan apa? Ya ampun langsung laris kok ngono kok. Campur sari penyanyi bayar 150 ngono wis jaya. Penyanyi kok 150. Lah piro? Tu 5. Oh lah ya bener. Didampingi ayo Mbak Ayu didampingi no. Temannya Mulai, yo. siapa? Ya. Dikancani no ora Mbak Nah, Cidit. ora cira, kabeh dikancani wong nyambut gawe iki. Lah kowe ngopo? Aku yo ngancane engko. Lah ya wis jumbo. Sik. Lagune rak bajing loncat sing ngancani iki ya banci loncat. Ayo. Bajing kok banci. Banci loncat ki rasa ngiringi gamelan cukup sempritane wis melompat kabeh. Ya, Nggih, niki langsung napa? dibawani sing apik. Oh nggih. Lek ki men capek. Parisese wis metu. Bense. Sik ya Mbak Raga tuwa. Ya petang puluh telu kok ya to Mbak Mimin. Nggih, pirang pirsa wong jenengan yo ora ngirimi apa-apa. Jenengan. Lah ngirimi apa? Belas liyane do ngirimi apa cenderamata apa ya jenenge kaos-kaos rego 30 apa ya jenenge patut-patute ya jenenge kekancan. Aku ini wis kirim lho. Kirim napa? Tak bongkok Isine napa? batu nisan. Kok kirim dikir. Kowe ngomong dong. Kewanten nih, Dedek Mimin itu masih dibutuhkan di dunia ini. Ayo jumeneng nek dibutuhkan. Oh, mbak arep didikirke lho kowe. Ya. Gunung Galunggung Kapungkur Gunung Semadang Ketunjang becik di tengahku Sik. Ora degek-degek ngono mendosol. Delikno sik, kempiten sik. Ngancik. Ngancik di Aku mau Lisa kok. Jare ra soba. Pak Sino yo marake anu, lha ndak juga aja degek mendosol terus ngrasa nggon aku malah kemunduran. Aku jane ning yo pengen pitekno piye yo piparinge Gusti Allah ngono ki lho kuwi yo nyatane prandiku yo rekoso. Dadi wis aku nek ngene bola bali wis sing kono-kono sing ra prayoga rasa
ditiru. Jane ana sing ngarani transgender dan sebagainya rasa melu-melu wis tetep nanti kembali ke kodratnya aku iki ya lanang aku ya lanang. So nek mati ya dipocong didusi padha liyane berarti ku nek ngantek rubah ra ya malah mesake. Nek aku nek didusi wegah. Lah ngopo? Aku isin. Ngopo? Aku ndak butuh dolanan. Mbok ya wis ben malah bangun dadak nukokke anake. Monggo Mbak Ayu. Ning ya rekoso tenan pengorbanan tenan kok Mbak. Paling enggak petang jam lho. Keju mboten. Lah kena manuk ning kurungane rekoso meneh iki lho. Lah keceplosan. Kowe vulgar banget. Sukimen, ayo. Iki streaming ya. Ya Allah, asal diedit. Ya Allah. Nyembah ngapunten para pemirsa keceplosan kejujuran. Iki piye ta, Men? Enggak utara sih. Aku atas arahe lho. Aduh bacot bahasa Indonesia aku. Kok gendeng Ayo to? bangeten ora. Iya. Ngapunten lho Pak keceplosan. Ayo senengane nek omong waton nyelekop kok ya. Maksude piye aku ra dong kuwi. Mboten pun rasa cerangke neh wong kene wis kisiknana mah baleni. Kok kayak ngrembug pleci ngoten wae. Oh. Plecine sapa? Plecine Mimin dirut apa piye? Kok dirut jepit. Mangga. Ya. Modiar bancine loro no. Iya. Megap-megap tenan ora diajar ngene iki ndak ora kapok. Iya. Pun sambat e wau. Pun sambat. Sapa? Sing tuwa mesti. Ah, sing tuwa. Ayo. Iki Tuwa nyapa? nggo ngapa? Pateni wis. Saiki do kemayu wae, jek enom so nek tuwa bakale krepo, wong nyawange wegah. Saiki do ngece wong tuwa. Bojoe lho kejak jagong wegah. Jak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya jek mening, jek cantik. Kowe wae sing ketok kisut. Andinge karo Bu Prastiwi. Lah Bu Prastiwi kan mungil. Bu semangat nggih Bu. Iya. Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kok ambegan sik, nglumpukke nyawa sik. Lah kan mau ambegan apa Kok piye? juragane kowe waton perintahi. Lah ya aku kan manut Senengane apa kowe mandat Pak Seno, nek Pak Seno ra ndhawuhi aja Pak Seno ndhawuhi, lancang senengane. Oh, dawuhi Kak. Ayo ngadeg. Modar ora. Ah, Ora ngadeg, dutul-utul Tin. Maksudnya? Ora gelem ngadeg digeret ngono lho maksude kok dutul-utul. Apa ora iso wis ra iso ngadeg iki? iso. Oh, wis iso ya. Ini mung pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan ta iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg, sing enom dengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Ngomong kok. Ki soalé penonton semene do ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ha iya. Wis ora padu ya, Kak ya. Dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak Judes. Ganas pulatane buket koncone do anu Tatin iki mung merengut ae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak. Nah, jelaske karo penonton. Ora sadis. Wong wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes kawan gendho. Ya, aku turun ibu kok. Oh, Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras iki tertentu. Mengkar paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Lah nek aku. Dan nek kowe kabeh tok kebiah-uyah tok waneni tanpa subosito nek kowe. Ya, aku Aku delok angger-angger. Mbak. Bu Prastiwi nyatane mbak aku ya ngejeni. Nek mbak Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng. Dadi wis dianggap sedulur. Lah kowe iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng wis mamah. Apa ngerti apa piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak. Upama mripat pura nyamang kanca-kanca streaming kabeh ya ngerti. Ya ora. Padake Bu, saiki media sosial ku luwih pinter. Yang menilai itu bukan diri kamu sendiri tapi orang lain. Sing tau omong sapa? Rasa diomongke piyai semene ngerti kabeh kok. Wonge sing endi dudon aku? Rasa do siji-siji ku jenenge pencemaran nama baik. Ya ora apa-apa, aku butuh bukti kok. Oh. Oh. Ijak dong mudeng nek di streaming sak alam donya kabeh mirsani galakmu tekonmu kuwi. Lah aku ora tau galak lho nek nang kene. Ora saiki wong wedok iki umume masak apa ora? Ya masak no. Ya iso. Iso. Laden bojo ya. Ya rada. Wah, klerumu nggon kuwi. Lah nek jenenge wong wedok Nek wegah laden bojo lung sedekahno wae.
Sedekah piye? Lah kok wegah laden bojo wegah terus ngopo? Ya kan wong wedok wis macak, wis masak, wis manak. Engko bengi isih di ora kuwi. Lah, Ayo capek. karepku aku ngono ki, aku dadi wong wedok ning panggung. Nek pas bengi ki karepku malah lanang ngono lho karepku. Sapa sing kan malih? Aku pengine ngono kuwi. Nek pas macak manak terus bengi bringkal kuwi karepku lanang. Bahasanmu Apa? lho. Isa apa piye? Isa. Tenan. Tenan. Iya, tak. Lah sing ngarepku kowe ya. Iya. Wani ya, Nantang kok. ya padake cepet. Wani lho, cepeleke. Padake wedhus doyan. Sapa wedhus ya? Iya. Rungih-rungih kok nek ora doyan bodho apa. Wah. Ono wis banci tuwa karo wedhus wis doyan. Ayo rene. Ngapa? Yo jeneng kolaborasi iki yo sing. Mau aku mbok ruket tenan gak aku. Ya apa pancen sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja cerak kono kan lanang cerak. Lah padha apa. Duwe. Kowe mau menang potonganmu cilik kok le. Ya modus. Iya, seriuning Tin. Iya. Langsung nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no le kondang galak kok apa ngenyang. Ya justru aku galak ngenyang, nek ra galak ya ora ngenyang. Wong wedok ta dadi daringane ngene iki. Iya, Le. Ning ngenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa gini sih? Allahumma amin. Putri kang sulis yang warni sarihening mastika tuban. Assalamualaikum, J. Menika menderekke Pak Seno, J, wonten Imogiri, wonten Ukir Sari. Oh. Sampun sak petawis dangu dados pundi? Oh, J, benjang dalu. Siapa ini? 25 juta, saya saja. Apri? Mboten. Lajeng pentasipun wonten Kutub Utara. Telepon kok ngendi Lek? Kutub Utara. Kon ngapa? Selawe yuta. Kan ngapa? Pamen mateni aku caro halus. Nang Kutub Utara po. Wis tak pangestoni. Putra Kanjeng Sira lawe Neno. tak prangkeng bejana Bebelo. Bebelo wirat moyo Tan wurung. apa nguyang guyu ya? Angger setel kalem ki yo ayu tenan. Siapa? Jenengan. Lah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya ini galak jadi kan wong arep nyedaki wedi ngono lho. Tapi dengan kalem oh. Itu salah satu cara buat melindungi diri. Menjaga kesucian. Oh, jadi galak ki salah satu cara untuk melindungi diri. Iya, nek pengen ngerti mula galak ben ra payu. Ya piye? Pancen sing tak karepe kon ra payu. Iki piye? Ya dedek kedinginan. Waduh. Ambo cemplungke geni. Tan wurung sriuning gugur dadi kusumaning tuban. Ya, mangga. Nenone nanon neneno. Ya. Ayo. Piye ta?
Ayo iki wis didrok ngono. Tak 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 tak. Tak dengkulmu mlocot kowe. Lah piye to? Oh, iki keprak kok tak. Bahasamu iki ora penak lho sing marai tak. Lah unine piye nek kowe mau? Hating. Unine ora kok. Mau ora ngono iki lho. Mau yang ngene iki kok. Aku iki mentekno kupinge bosok. Sopo ora wae nek bosok. Bosok wae kupinge. Wong. Ayo kata wae. Nah, tenan ta. Lagi ngomong apa e? Lah yo genah kowe kok do kupinge sudorungan kok ora. Ya, iki mau wis rampung durung le, bawa. Empun. Ayo wis yo. Oke, apa sih? Apa? Wis rampung urung le bawa, sampun. Ayo wis. Terus apa? Ayo dadi wis. Wis kebos. Ketoke perlu mbok preksake kok, Mbak. Lah panjenengan dong le omong dalange iki. Tanglet pripun jenengan mau? Iki wis rampung le bawa. Sampun. Iki gati wene. Nggih, mengki lanjut langgame Sri Uning ngono. Memang meni piye? Ngene rek Sri Uning ngono. Berarti kupingmu ya lancang. Kuping. Ora ya. Oh jelas dalange le omong tenan kandhani THT tenan. Apa? Lho, Ngapa? THT kok ning telinga lho. Lah piye ngapa telingaku? Mili no. Lho, benang nek rapot Milih, ora Pak. pupuk ro kebaco to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati guru. Alah, drewer koyo ngono. Ayo nduk, nek ndelere mbok disedotnya, sedoten. Aduh, lah. Gaweane no. Gaweane ngopo? Sedot WC lho. Apri hari ini horor. Iya, kowe gaweanmu sedot WC. Lah iya, horor. .om. Ya. Kowe iki nek nuwune cendol dawet sing cetha muni piye mau? Cendol dawet 500-an. Enggak pakai endok. Lho. Enggak pakai ketan. Waduh, catetanku kleru ndok. Ya ora apa-apa ya. Mangga. Cendol dawet seger. 6 kilanan. Ayo. Enggak pakai endok. 6 kilan kena nggo ngeyup jare. Sapa sing muni sapa? Sapa? Ora. Hah? Ora. Sing muni sapa? Ora macem-macem lho kuwi. Ora. Ora iso melu-melu. Kuwi sing wani muni ming aku lho. Nek liyane sampluk tenan ro tatu. Iya. Wani wae aku. Tak muni apa piye? Lah, Anak kowe iki genthuk-genthukne sinden nek. Demit Tirawani karo Bu Prastiwi kok aja meneh. Semangat Ibu. Nggih. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Nggih, Ibu, matur nuwun, panjang nggih. umur. Pira yu? Pira ulang tahun sing kepira? 17. 17. Tak bandem cempala lho. Jujur. 50 punjul loro. 50 lho ta kowe? Heeh. Oh, tuwa wisan. Ayo. Kok iso sok nganggo klambi SD. sedenge niku. Seket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe iki wis tuwa kok dadak melirik ora. Iya. Mau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Wis disawer ta? Ora disawer, dihadiahi ulang tahun. Apa? Ah, yes, ada deh. Alah. Ada deh. Iya. Rezeki anak solehah. Ah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Teken nggo mentung kowe. Lesu. Bojogoruno lho, sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Ning Sinten isih sehat ayune kaya ngene. Sapa ngerti nek njur wis ning anu ki nek tiku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken wis tak siapke. Ya tuku loro kok karo kowe. Nggo kepentung-pentungan piye? Nek isa ya. Yo. Kowe iki nek nuwune cendol dawet sing cetha muni piye mau? Cendol dawet 500-an. Enggak pakai endok. Lho. Enggak pakai ketan. Waduh, catetanku kleru ndok. Ya ora apa-apa ya. Mangga. Cendol dawet seger. 6 kilanan. Ayo. Enggak pakai endok. 6 kilan
Kena nggo ngeyup jare. Sapa sing muni sapa? Sapa? Ora. Hah? Ora. Sing muni sapa? Ora macem-macem lho. Ora. Ora iso melu-melu. Kuwi sing wani muni ming aku lho. Nek liyane sampluk tenan karo Tatun. Iya. Wani wae aku. Tak muni apa piye? Lah, aku Anak kowe iki gentho-genthone sinden nih. Demit Tirawani karo Bu Prastiwi kok aja meneh. Semangat Ibu. Nggih. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Nggih, Ibu, matur nuwun, panjang nggih. umur. Pira yu? Pira ulang tahun sing kepira? 17. Hah? 17. Tak bandem cempala lho. Jujur. 50 punjul loro. 50 lho ta kowe? Heeh. Oh, tuwa wisan. Ayo. Kok iso nganggo klambi SD. sedenge niku. Seket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe iki wis tuwa kok dadak melirik ora. Iya. Mau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Heh? Wis disawer ta? Ora disawer, dihadiahi ulang tahun. Apa? Ah, yes, ada deh Alah. Ada deh. Iya. rezeki anak solehah. Ah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Teken nggo mentung kowe. Lesu. Nggo jaga runa lho, sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Sira Nek niku maringi sehat teken. ayune kaya ngene. Sapa ngerti nek njur wis ning anu ki nek tuku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken wis tak siapke. Ya tuku loro nggo karo kowe. Nggo kepentung-pentungan ye. Enak isa yo. Yo. Iya sakit. Kok nganggo ngene-ngene barang to, Pak? Ayo Aku ape. rebana kok. Coba Prastiwi, sik dicoba siji sik. Bu Prastiwi. Ayo. Ayo. Ora ngono ndak ra kendel ora. Yo, siji loro telu. Ya, Bu Sakia kenari kulun panira. Lah ta? Ya bener. Bener. Iki lho tangane iki lho. Lah nggih. Lah Heeh. Naginu lho kok ke India kan ya ngene kita mulai dari bayangane ngene Nek udele jane diketokke sithik. Oh, nek India iki Aja, iki modele dawa e. Ya nek pancen tak plotrone. Nek kudu ketok. Ora. Heeh wae ya. Cah nekat ora. Ya, coba Agnes ya. Sakia penari gurun pasir ternama. Yo. apik iki. Oh, Sakia. La aku memandangnya. Sip, Pak. Ayo. Masa yo kalah karo Bu Pras. Ya. Contohana sik lek. Ayo iki bagore iki. Bagor kok madai. Dipaguyuban PTS penggemar Nek Tatin Bagor sejati kok. Bagor ki ra iso joget. Kowe didelokke penggemarmu lho. Apa? Mbah. Iya. Apri aja ngalang-alangi, Pri rada rene lah. Iya. Penggemar Tatin sejati nek ngantek pamormu merosot mergore PTS. joget India ra iso. Kaose gambar trotokan. Ayo. Ayo madhep rono Siji. to. Apa piye? Ayo tak Joget. kendak aku sing nendangi. Sing apik ya? Sing nyanyi aku. Sakia. Ayo. Mau sing iki apik-apik kok iki kaya drum band. Cilik wae aja gede-gede. Lah, cilik wae mah gede-gede. Penak segede. Ngomong. Lah jenengan mau cilik kok gelem. Mau aku milih gede. Ganas. Ya Yo. sedengan lah, aja cilik Ya. aja gede. Sakia. Penari nama. Lir. Yo karo Pri. Piye lho? Bokonge ya goyang. Ayo. Aku diwarai, Mbak. Pandangan matanya, bokongnya, tangannya. Loh, ini kan tontonan. Gerak semua. Iki lho sing India asli. Yo, ayo Asli. tontonan sik. Iki lho sing keponakane. Iki kok limbukane entek ning mergo aku lho. Wis ben apa-apa, wong aku ya bingung mikir lakon kok iki kok. Yo. Yo, dudu. Ayo. Sakia. Oh, Aku mau nganggo melet-melet ngono kuwi lho. Sing bener ki nek India nganggo penari ular kae ya ngono Oh, kuwi. dadi iki goyangan, Nganggo melet-melet. mimik wajah, kuwi pengaruh. Saiki goyangan apik terus kene jengkerut terus.
ngono. Nggo ganti ular, ulare kan Ulare kan ra ono. Mau ora ono ulane tenan kok. Kok pun dilih ulare kanca-kanca. Endi padha duwe apa piye? Do nggawa iki ora. Lah endi? Ana sing ngene. Apa nyileh nggon aku sing wis jinak? Endi? Ora Aja, kuwi ming kisi, ming cilik. Ayo, Kisi to. nek ora iki ra rampung aku ora tak rampunge. Ayo. Siji, loro, telu ya. Diwanahi Ya to. kok mau koyo mau. Kah aku nek nggo melet. Sakia penari gurun pasir. Karo Kenapa itu? Ngasah isen dong aku wong tua ra isen. Ayo, Prasti, ayo. Sakia, ayo Pras. Ayo, Bu. Sakia. Oh, ra isen ta? Ngasah lho, isen. Bu Prasti wonge ra isinan lho. Kaya kendi diobahke lho. Ayo, masa ya kalaro Bu Pras. Wis, aku wis lho mau. Durung Maksimal rung totalitas. Saiki sik, wis iki. Apa jangan ora saduk kenceng-kencengan. Takon iki penonton. Pun dereng. Dereng. Ayo. Apa pakai kanca idoen ra kanca. Ah, kapokmu kapan kowe? saiki nek penonton sing nyuwun arep ngopo kowe? Ah. Le megol-megol aja banget-banget engko mencotot nangka blonyoe. Aku ora nggawa nangka. Wis langsung jengking wae, Tin. Malah ora Lalu jengking. Ekstrim kan Bu Pras? Goyang kok langsung jengkingi pripun? Goyangan India kira Ora nganggo nganggo jengking. Aduh. Iki wayangan terekstrim. Gara-gara cangkeme Prasti iki. Yo siji, loro, telu. Sakia, penari gurun pasir ternama. Iya nek Asik betul. Sakia, Nah, mubeng aku melihatnya. Iya, asik. Bedek. Iya. Stop, Jos. Bolot nek arep nguyuh gak nguyuh sik lho. Loh, apa hubungannya karo balat? Kok panggungnya kok dagduk. Balat, kamu pengen pipis ya? Mau ditatur. Yo, dintekke yo. Sabda pandita. Ya ora. ora. Ya apa ora? Kok mati ditawuri. Aduh, Bu Pras. Iya apa ora kok? Ya apa ora? Iki deh. Pak Bambang tuh gedangnya tugel-tugel, ceblok-ceblok terus kowe muni, iya apa ora? Kok ora. Ora gek do takon selak pengen jawab ya. Senengane gawe atikan dhewe kok Bu Pras ki. Ora njaluk duit ya. Oh iya, yang Nembung kono. Ojo rasa njaluk ngono ki wong pancen wis ngono wis cepet Pak. Apa? Tuh lho. Kuwi yo mripate yo weruh-weruh. Ya weruh lah mau liwat ngono aku kok. Men adil, ndak engko dikira sing tak. Ya Allah, oke banget ki lho ora dikek-keket mau. Ya cereweti yo ngapa? Wong iki bejane dalang kok. Tapi kudune dibagi sinden. Sak ngarepku wong sing diundang aku kok kuwi Cek kan udah kurang- melu aku. Cik kurang sugih apa piye? Kurang. Bu, cik kurang lho. Apa ya ben? Ya men arep tuku mobil sing luwih apik. Ayo ben nabrak kowe kuwi. Oh alah ganas tenan. 0 4 6 7 8 nya 100. Lah iya kok kancane ya nyinden nih. Sing nyambut gawe sapa? Lah kowe niate iki dandan Jawa ki arep ngopo? Ya arep mau aku kon ngene-ngene bareng kok mosok ming padha 100 karo kuwi. Aku wis ngene-ngene urung. Wis. Aku gelem. Lah aku ora gelem mbok seneni. Ah salahe kok. Wis mbok wis ngene kek nek aku tak peke dhewe. Ah ora iso.
Tambangane rame. Bu. Nih, Bu Pras ki horor tenan kok kabeh karepe malahan. Yu, iki ya sinden, cacahe 8 to iki 8. Nyonggo tambah-tambah. kayak durung ngerti duit sindan-sindan. Ngerti wae nek ora tak kei do Ora ngerti muring-muring ya. ya. Ngerti karang do wedira kowe. Oh ngerti. Wah, Ngerti ya nya. wis kene. Didum. Oh, wis krungu. Lho, mau ngomong koyo apa? Wis ya, Bu, aku tak medun. Ngopo kok? Lah aku ra entuk-entukan gah aku. Iki lho, wis entuk kabeh kok sinden 8 wong 8. Nah. Ya kono medun kok nak dirayah kae. Medun rene lho, Bu. Tak lungguh ora kaya mudun. Oh. Lungguh. Nek mudun ya dirombong tenan. Kok Mosok kok Prastiwi. Cara iso dikalahke. Iya. Nganti seprene ra ndek bojo do wedi ngepek bojo. Amerikano wah gila, lah di bojone Prastiwi iki gila. Masake jangan bening ngono enak ra, Mas? Ora patekoe. Jukuk grujoke. Ana jajan njaba tak sangoni ngono. Rasa mulih. Sing lanang terus alun-alun metu kae kluntruh. Lagi tekan ngarep lawang sandangane duncalke. Minggat sisan. Wah. Apa ora gila mungsu kaya ngono. Iya. Ya matur suwun. Mbak Mimin, Mbak Apri. Kersane Mas Slamet pancen iki wayangan bengi iki mligine dienggo seneng-seneng. Yo pancen ya nggih. Matur sembah nuwun, ada beberapa kalimat yang harus dikatakan kepada penonton. tetap dumateng Mas Slamet dalasan Mbak Estri bahagia selalu hanya maut yang memisahkan lan para pamirsa bejo donya bejo akhirat nonton wayang karo silaturahmi ketemu sedulur lan tresno budaya ya Nduk. Satu pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Tan samar pamaring sukma